Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ugi Bapak kalian Ibu Dusun Kuayuan nggih. Desa pundi niki Pucangro. Wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Soibul Hajah. Niki acaranya napa niki? Ulang tahun adik Askiara Rubina Almaihira kalian adik Maizura Nadifa. Nggih, doanya yang terbaik buat dua adik niku nggih. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Semoga Kang Mas disukani kusumaning ati. Oh, nggih Kusuma Wijaya. Salah sak cerit langsung wes. Karlan semi puspita ing taman sari manglong manong song wangi kelawang wulan indah tari ngambarung sasmita sangkung bang wewayang rangsang pujo sari
Kusuma Wijaya sampun. Ayo Neng Putri ben saged MC. Oh, nggih. Wilujeng dalu Mas Sujono. Nggih, wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih Mas. Kalau wau ning Putri Wijayati ngaturaken Kusuma Wijaya. Ugi Mbak Sanana Disco sampun ngaturaken sembah nuwun Nggih. panjenengan Bapak Sugih Derajat nggih. Nggih Mas. Hajatanipun Tasakuran Yaumul Milad nggih. Adik Askiara kali adik Maizura. Nggih, mugi menjadi anak yang soleha, amin. Amin. Selalu membanggakan orang tua, amin. Amin. Rezekine kathah kangge wong tuane, amin. Amin. Nggih. Aku tinggal ngamini doang. Nggih. Nggih, langsung kemawon dikasih kesempatan Nggih. Bapak ingkang nyuwun kersa. Menawi Bapak Ibu Sohibul Aujang ngersakaken lakon sumangga kula aturi Bu. Untuk atur salam gampil. Nggih. Mumpung niki kula kasih kesempatan kangge Nggih. jenengan. Kangge panjenengan Bapak, dalah Ibu. Pripun, adik, Mas? Halo, Dadah. dadah. Nggih, lek mboten wonten niki kula layani sing ten request mriki nggih Mas nggih. Oke. Nggih. Nggih kau saking Sabu Gunung Kelut, matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Juga sabu dari Bareng. Nggih, sabu dari Bareng. Tonggone ning Ikarempong. Nggih, terima kasih. Di belakang matur Nggih. sembah nuwun bolo kehadirannya. Nggih, Juga Mas. seluruh sabu saudara Budi Wijaya yang sudah hadir matur sembah nuwun terima Nggih. kasih. YouTuber seperti biasa neng. Nggih, matur sembah nuwun yang sudah hadir di depan Mas. Kula semerape Mas Dion, Mas MKD, Mas Dodot nggih. Dan lain-lain. Dan lain-lain. Nggih, sing kula semrap niku soalnya. Matur sembah nuwun yang lainnya juga. Sampun meliput Budi Wijaya. Untuk yang di rumah jangan lupa like dan subscribe YouTube yang kalian lihat masing-masing. Nah, itulah yang saya tunggu. Lo pasti ditunggu YouTuber. Nah, nggih. Oke, Nggih. monggo niku monggo ketinggalan wonten kang request dari Nggih, depan. yang diminta mengejar badai. Mengejar badai. Manamu? Mengejar badai ugi wonten podang kuning wau, Podang Mas. kuning. Nggih. Yuk. Yuk dikasih podang kuning dulu. Nggih. Padahal biasanya tak delewung. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Pak Remon. Lodrok. Budi Wijaya lo ini. Angel hoi.
Brawijaya. Gila. Esok awan ning omah wis ora krasa. Aku goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mider anggonku goleki. Ora krasa esok awan nganti bengi. Niman yen ngerti yo kanyayang. Kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning abang. Kegancangan tak rindu sungguh kadoman. Sarwo ngoceh dheweke elek pencoan. Tak suwun mbok aja miti. Podang kuning agawe pikir hukume. Sleret ira tak sawang katon mangisi. Atiku bunga yen katon nangis. Beragaman atiku dadi wanian. Yen si podang andudut ati kepranan. Ora mendok atiku sansaya ngadreng. Tak sanani sandikan bulu tepito. Satu tebang podang kuning nakani pambudutan dari Bapak ingkang dari bawah. J. Oke, informasi nih kalau mau dari Bapak MC yang ada di dalam tonel dikasih pengingat boleh nyawer asal izin dari Bapak tuan rumah. J. Namun dibatasi cuma 2 orang. Gitu aja. Oh, nggih, biar Tapi tetap harus izin dari Bapak Syekidul Hajat. J. Gitu. Oke. Monggo. Niku wau Ye, yang di bawah ada mengejar badai. mengejar badai. J. Dari Bapak tuan rumah mboten ye. Sementara belum ada. Belum ada. Mungkin habis ini. J. Belum kroso. J. Mungkin makin nek kroso saset baru. J. Biasanya niku akhir-akhir Om Sono. Waya entek, gak gelem divisi, gak gelem diakhiri. J. Ini alhamdulillah. Saya kira kok perdana kita tampil di daerah sini. J. Pada tahun yang lalu Abah Sahid sudah pernah tampil di sini di Wijaya. Namun sekarang Abah Didik Purwanto atau Mas Gundul baru sekarang Budi Wijaya tampil lagi. J. Insya Allah tahun depan nggih tampil di sini lagi. Insya Allah Nggih. gitu. Nggih Bu nggih. Nggih pripun, Bung? Neng Ika. Delewong sudah siap. Akhirnya lolos juga. Lolos. Enggih, Satu tebang mengejar badai. berusaha selalu Dikejar. langgeng. Itu sama benang merah podo karo niku lho. Tajamnya karang niku. Oh nggih Mas. Berarti sak kopi. Moga motor wale. Sekedap nggih satu-satu. Enggih Mas. Nggih no. Pripun? Niki wau tasih enten Gerigis. Gerigis. Warung tenda. Warung tendo. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Aja hati-hati. Hati-hati Mas. Oh hati-hati. Dadi gegarane wong akrami. Nggih leres. Dibawani, tapi nek dibawani makin kesuwen. Sat-sat baru mawon. Dalu niki penontonnya padet loh Mas. Padet. nggih, Luar Mas. biasa Luar Mas. biasa. Nggih. Bolo sabung ke kata sing hadir Mas. Nggih. Saking Damean hadir. Hadir. Sabu Meringkang hadir. Baruun. Niki. Sabu Gunung Oh Kelut. Arga,
Arek Arkas. Arek Kasembono mriki nggih. Oh, Terima kasih. arek Kasembon. Nggih. Gunung Kelut biasa gawakno aku nanas iki. Oh niki di bawah. Dadi aku mek dititipi tok. Niki di belakang kula nih. Oh, begitu. Hari ini buat jenengan mawon. Terima kasih bos. THC Audio dalu niki kerja bareng yang ada di depan niku ning. Nggih, salon apa niku? Ya dulure dhewe. Dulure dhewe. Dan tak lupa ada Pak Sarmen tukang merecon loh Mas. Terima kasih meledosnya. Oke. Ngapunten THC Audio kerja bareng kali Bima Sakti Audio. Oh, Bima Sakti. Boloku biyen iki. Gitu ya. Nggih. Yuk. Gimana? Enten sabun niku lho Pandawa Laras lho Mas Pandawa niku. Laras, oke. Ayo tepuk tangan dong. Tepuk tangan dong. Ada. Aduh. Monggo telewong. Nggih, matur semanuwun garigi sampun kula layani Mas THC Mas Bima miknya Mas. Ben boten nyuwuling. Siap untuk Arkas. Nggih gedhe sampun lanjut apa malih tasih wonten bedal. Wonten warung tenda. Rara Jonggrang. Sepiring berdua. Larang udan. Pun. Nggih, napa riyen Mas? Siap. Roro Jonggrang dulu ning. Yuk. Nggih, mangga. Digoyang bareng-bareng lagi Budi Wijaya. Trio Irama Jos. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Apa iya? Ora mokal yen aku. Ayo monggo. Waspadano prajuritmu kala perang. Kula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungko. Perang iki kanggo kutara rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala. Prabu ing wana sekara. Obat kowe wanita keparang. Pancen keparet tenan no Mas. Ora ngerti yen di Bandung lanange jagat. Putra Ratu Penging Prabu Damaraya. Aku dhewe Aji Sakti Pandawasa.
Oh niku wau ingkang nyuwun ngoten to. Jaluk-jaluk dhewe Nggih. dinyanyi-nyanyi dhewe Dinyanyi. nggih mboten napa-napa pokoke Nah. tahun depan kudu nanggap. Nggih. Nek kurang puas nanggap padha. Sekedap Pak nggih. Nggih, monggo Ding. Nggih tasih enten warung tendo sepiring berdua. Oh nggih, siap. Monggo yuk dulu. Ladrang-ladrang. Budi Wijaya nguliki Ayo. pahu pokoke. Ya saya ada ning Adis. Kopi susu tangan asik dan goreng panas bisa yang disediakan orang coyo dia serai warung tenda pinggir jalan asik sendal manis enak. Wes kadung jadi langgangan emang sing bisa senengi akan kopi susu rikong goreng iki aja enak dilirono langgan riko Dia kembali Budi Wijaya Lomois. Kopi susu anget-anget asik gedang goreng panas bisa yo disediakan yura nome jaya ngasarane kalau truke Budi Wijaya sindene ayu tenanan wis kadung dadi langganan emang sing bisa senelekake Mas, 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 mas. Nggih, lagi karep pun. Kita perkenalan dulu ya, Monggo Mas. saset bareng. Pemirsa. Sindene Budi Wijaya ayu-ayu nggih. Luar biasa nggih. Kasih tepuk tangan 1 2 3 yo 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 yo, yo. Ada siapa, Mas? Ada ning nyantika. Si cilik Ayo. si sing guri-guri kudu. Yo iki lho gambare ning nyantika. Nang ning nang ning no. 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 Yo yo. Disusul Sapa Mas? Sapa Mas?
Mas. Putri dong. Ayo Pri. Ayo Tri. Persiapan tangan di atas Pri. Goyangkan badan yuk. Saya si Putri sinten panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi Mas? Si Gemoy. Gemoy. Bu. Si Gemoy dulu setuju. Kasih tepuk tangan. 1, 2, 3 ya. Awas okongi. Wulandari. Awas okongi. Wow. Yuk. Hak solole. Wow. Mantep Bu, nggih, mantep nggih. Pak mantep piye sakmono gedene. Ayo ada siapa lagi Mas? Si Belajar Sanana Disco Ayo Cir. yang punya suara aduhai. Jane Nana Liho apa piye iki? Yo. Satu, dua, tiga, empat sudah Mas. Sudah terakhir manut Tribun. Sopo Mas? Lagi cara apa? Pak De. Bu. Tinggal saya. Kasih tepuk tangan ya. Sing pokoknya kuwabe sing mburi nggih. 1, 2, 3 yo. Ayo lagi cara bang. Mas Habib. Yo. Gimana Bu? Luar biasa nggih. Kasih tepuk tangan lagi 1, 2, 3 yo. Terima kasih. Tarik Mas. Terima kasih Mas. Terima kasih. Gini satu tebang warung tendo nih gua tebang terakhir. Enggak Mas. Yang dereng dilayani mangketen Bedayan Sekarsari. Sekarsari. Masih wonten apa ning kalau mau? Sepiring berdua. Tentang satu. Senengane Mas Kus nih Mas. Niki nggih. Nggih. Mengingatkan sesuatu pokoknya deh. Masa lalu bersama saya di ini sore kedang-kedang. Gini sering suka ini kelas bodoh. Nggih. Waktu perform terakhir ben boten kedalon waktune kangge lawake mangke mesake ibu-ibuke sing seneng lawak. Pak Taji, Bayan Taji dan kawan-kawan. Nggih siap. Monggo yuk.
tresnamu mong kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora ngirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhot talini asmara tresnaku kang tulus suci rambut
Asik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.